ora kerasan. Saiki enggal kok. Enggal. Mula ora kerasan ning omah. Ayo podang kuning. Yo kok ora digetak. Ora nglilir-nglilir. Ayo yo. Ngudi laras. Resang kemanten Purwa Ngadibusana kelajengan foto-foto keluarga malih. Sedaya among tamu monggo kapundhut gambaripun sekalian-sekalian. Galo, galo. Itik kiwir. Kegoncangan tarindik saka kadangan sarwi ngoceh. Awas. Pencoan foto-foto sedaya among tamu sekalian-sekalian monggo ingkang kepejawen kepareng kapundhut gambaripun sekali ibu. Awas. Muntup-muntup ja. Sedaya Bapak Ibu guru SD sekawan Mojokerto kepareng kapundhut gambaripun. Monggo Bu. Awas. Loh. Penak enak Ngudi laras. Buka sithik ja.
Monggo Pak Kasio. Ah saiki sing perintah Pak Lurah. RT ra manut, wah, ora dipilih. Monggo Pak Kasio, Pak RT. Nggih, nyuwun pangapunten. Jan iku ora wong seni mung seneng-senenge ra jelas ning wengke. Mang manut kula nak jenengan kula majenengan mboten dadi. Yoga manut sing nyanyi. Sak nadana